Sandalku dikuak kadir neng ndi iki mau. Arek kepiak wae. Sepele ngomake coto. Ojo. Oh, Om Kadir toh. Loh, siapa tuh iki? Iki Supri no. Dari wong edan piye to, Bu? Aku ya ngapa lho, Pak? Masa aku ya wong wedan toh? Pundi wong edane? Wah, kopine rong dadi kok wis tangi. Ya ngono kuwi sing jenenge anak rumah tangga ya ngono kuwi. Sing iso ganti posisine ibu rumah tangga. Ter. Dian. Tangga-tangga mesti dikira aku nek duwe diesel. Tir. Tangi. Turu kaya diesel. Iki jam pira to, Ndak? Kawit wingi nyelemu ndandhe-ndandhe ngopo to maksudmu? Aku nyeluk ndak kuwi mergone kuwi sebutan kanggo gento gedhe. Oh, dadi nyeluk munda. Yo, Ya wis aku nek nyeluk kowe tak dhewe. lha kok iso ndek? Lah gendut cilik kan, Dik. Oh. Iki jam pira to, Ndak? Jam 8, Dik. Oh, lah sing mangkat nekar kuwi mau wis budal urung ya? Aku tak nunut raup sik ya, Ndak. Nang lor kono lho. Ning padasan. Sumpele dicopot. Nah, ora mbok copot ya padha wae. Wah, edan. Esok-esok ngombe kopi. Terus temilane randal. Matnan. Monggo diunjuk riyen lho, Mas. Wah, yo perkewon aku. Iki rasa kemaki ngono. Dang dombe. Ngono kuwi yo mbok ngomong to, Prek. Ngerti ngono, kowe arep nginep ngene. Lah yo takon turun jero to. Jane niku kula ajeng mulih. Ning dijak Kadir goleki kabul. Dadi mboten sida mulih kula. Goleki kabul. Nggih. Ning mboten ketemu kok. Terus kula ngantuk. Lah nggih terus tak tem mriki kula. Lah Kadir sare teng pundi? Tenggene Mas Dul. Sik to. Kowe iki goleki kabul iki ana masalah apa to? Sandal, Pak. Sandal. Maksudnya piye? Mosok jenengan ora ngerti sandal to, Pak? Maksude masalah sandal niku lho. Sandale pripun? Sandal niku lak nggih dienggo teng sikil to, Bu. Mboten dienggo teng sirah. Iki apa yo generasine Bugeng lho. Yo.
Mula kok 11-12. Oh iya. Mending iki ngeyele halus. Rasane Dek. Ya wis luwe. Jare ya wis luwe ndak. Nek kan aku kerep poso. Mau gur ngempet luwe iki aku ya wis biasa to ndak. Ora, engko nek wis luwe tenan, dirasa jajan. Lah kowe iki apa arep masak to ndak? Ora iki Ayo ora ya mending jajan. rasa. Kene kan wis enek roti iki lho. Piye kowe iki ra mutu kok. Sandal kowe blethok kaya ngono ya, mbok kaya ndur meja iki karepmu piye lho. Ayo sorry to ndak. Aku ki mau ki aku meh balekke sandale kabul kok. Aku tak balekke sandale kabul sik ya. Ki engko tak rene. Ya. Sik ya. Ya. Oh, tadi sandale kabul kuwi dijaluk Kadir ngono. betul. Tapi mung siji sing tengen. Lah neng kabel lak ngerti to nek sendale digawa Kadir. Nggih ngerti to Bu mun jenenge mawon dijaluk. Yen ora ngerti niku jenenge dicolong, ora njaluk. Lah nek dijaluk kok ya tengen tok. Sing kiwa mawon jinggo kabul kok. Lah nek dijaluk kok ya sing tengen tok ngono lho. Gek dienggo apa? Oh, mungkin kuwi arep dienggo sumpel padasan, ya toh? Stempel. Lho, Bul. Oh, diceluk malah melayu iki. Bul. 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 Mandek kok sik, Apa to, Dir? Kae lho. Pabul kok diceluki malah blandang wae. Ayo doyak. Aku melu. Bul. Mandek kowe. Bul, mandek sik. Ki apa kae mau? Panas. Panas. Kowe iki ngopo to, Gang? Panas. Lah, kowe iki ngopo, Gang? Panas. Aduh. Panas. Pri, ayo kabul kae doyak sik. Panas. Oh iya aku ngoyak sik ya. Panas. Pak Dewa. Kula nyuwun tolong. Apa to, Bul? Niku. Bul. Niku, Pak. Iki Kadir niku ajeng ngerandali kula ya, Pak. Sing arep nyerendali kowe kuwi ya sapa? Sik. Sabar sik. Tenang sik. Aku ki meh balekke sendalmu lho. Kok kowe malah mlayu iki piye to, Bul? Lah kowe ketok ngancam kok. Ya aku wedi. Sing ngancam ki lho sapa? Kowe wae sing parno. Wis gendang dibalekke, Dir. Yo, iki sendalmu. Niku lho, Pak. Ngoten niku ngancam to, Pak. Wong ngelungke sandal kok mbok anggap ngancam to, Bul. Lah kowe genah menteleng ngono ki ya aku wedi. Sing menteleng kuwi sapa? Kadir nyat mripate ombo. Kok marah mbok arani menteleng. Sekene. Ya, Bul. Gek tunggu. Sorry yo, Bul. Ya mau bengi sendalmu tak rayah. Ya. Kula pamit sik nggih. Oh, iya. Ayo perkara sandal lho, lah kok heboh men. Aku kudu digawe heboh, Pak.
ben gayeng. Niku wayangan niku yen mboten nonton gara-gara niku nggih mboten gayeng. Gara-gara sandal. Sandalmu apa, Dir? Nggih sendal kula ming niki. Niki nggih sandal murahan. Nggih benten kalih sendale jenengan iki selop kulit. Niki nggih regane mesti larang. Sandalku ki dudu selop kuwi, Dir. Ning sandalku kuwi ngelmu lan pengalaman. Edian. Murid Mbah Dul Salam pancen elok. Ya padha-padha leh murid Mbah Dul Salam. Ayo padha ngonceki werdine sandal. Oke. Sandal kuwi lambaraning laku. Ben boten kecocok, ben boten tatu, ben jangkae niku nggih tetep laju. Mula sandalku kuwi ngelmu lan pengalaman, Dir.